kacarita kaya ta mengkono. Namung saking Pringgondani pranyata sampun kareka daya dening Harya Suman. Ingkang sekawit namung saking Pringgondani mujudaken raos nyuwun pangapura tumraping Sang Prabu Pandhu Dewanata. Dene tigang pasemakan Sang Prabu Trembuku ing Pringgondani boten saged ngabiyantara sopan. Ewa dene saking akal julike Harya Suman nawala dipun ganti ingkang isinipun layang penantang Satemaduka Sang Prabu Pandhu Dewanata. Jojo muntap lir kinatap Jojo bang pawingo manis Pomedot padoning ladi netron dik ngondarandir Dus malaning renet jagat manus maning jajalanat Kowe lali marang lelabuhaning ratu ngestina Prabu Kala Trembuku kabeh ngelmu kang sarta kadidayanku wis tak tularke kawan kowe nang nyatane kowe milik gendong lali dina samangka kowe kirim layang penantang marang Panjenengan Sun apa dikira Pandhu wedi karo wong Pringgon sabar Mas sabar Pak nggih sik sabar Pandhu sabar Kadang muden maranten becik Beso hamendemo baris-baris kang prayitna Ayo srana wangindara mati sik to sareh sabar ya Pandhu kowe nek tekena tak kandhani sing sareh sing sabar ya lemu nganti emosi cempala mletik ngarep lho Pandhu mutuske perkara apa wae aja nganggo amarah mengko